Allahumma du Allah mugi panjenengan paring limutrikin dumateng tiyang ingkang infak ingkang sedaya dibari halafan ing khalafan ing ganti wa yaqulun ucap sapa al-akhir kang menek malaikat siji ing kalimah Allahumma ajil limusikin talab Allahumma Allah ajil mugi nyepetaken panjenengan katakan panjenengan limusikin dumateng ingkang ngeker atau talafan ing kerisaan. Jadi saya Abu Hurairah saya ngajari Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane kanjeng dawuh. Ing langit iku ana malaikat loro kang ora duweni ngamal kejaba ndonga. Medhungane iki kok. Di ora duwe pegawean muni ndonga. Sing siji muni Allahumma ati limun fikir khalafah ya wa Gusti mugi tiyang-tiyang ingkang kula nyedekaken badanipun mugi paringi dengan mugi dengan paringi gantos niku sing malaikat siji sejoli nggih sing siji muni ya wa Gusti mugi tiyang ingkang sami sedekaken dandang dengan ganti napa ingkang dipun dalke kangge sedekah sing siji ngucap Allahumma ajil limumsikin talafan Allah mugi-mugi yang sami ngeker badanipun ngalang-alang badanipun kangge sedekah panjenengan enggal-enggal panjenengan rusak badanipun wa rawalan riwayat kisah makhul radhiyallahu anhu Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawi kanjeng Nabi kala dawuh kanjeng Nabi dawuh Nabi mantai sapa wetola balamun numbre sapa manah dunya ing donya halan istighfaran persoalan masalah saking jalo-jalo wa sayalan perlu usaha layan ing atase braya teman wa ta'utufan lan masalah jari ingat setanggane manjaan mau teko sapa manjang kiamat ing dalem dunya kiamat wa itu hale utawi rai nikmat wajah iman kalkomari kaya wulan kaya rembulan Lailatul Badri ing dalem Lailatul Badri ing dalem Lailatul Qadar wa man utawi sapa tolak bae lamun umure sapa dunya ing dunya halan mukasiron kali akeh-akehan mufakhiron kali bulan-bulan muroyan kali ngetok-ngetokake latihan moko ketemu sapa man Allah yang kiamat ing dalem dina kiamat bahwa alim utawi man wa itu ing atase man wa utawi bentu sahabat makhul cerita nyeritakin apa yang dipun dawuhake kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo-sopo kang golek dunya halal usaha nalika mergawe sing digoleki ana jaba sing halal. Perlu ngrasa awake saking dijaluk ben ora ngemis-ngemis. Lan usaha kanggo brayate ora kok dipakan dhewe ning kanggo keluar gani lan bantu tetanggane wong iku bakal teko ning dina kiamat raine kaya rembulan tanggal purnama nek artine itu tanggal purnama berarti Lailatul Badri Lailatul Badri jadi wong usaha nomor kehalalan ngerasa awake ben ora dadi wong sing ino mbok niku jalo tur usahane hasil niku
kanggo brayate uga kanggo bantu tetanggane wong iku bakal teko ning dina kiamat wajahe kaya bulan purnama mencorok. Lah sapa-sapa wong kang golek dunya perlu akeh-akeh ora bulan-bulan duduh no duduh aku macam saiki sewaku semene iki ana wong sing sepercaya kuwane nyewa bantah sewane ya duduh tiang sing ngoten niku bakal ketemu Gusti Allah sareng Allah dudu marang dhewe ditundoni dening Gusti Allah. Qala dawuh sapa al-Fatih rahimahullahu taala haddatsani abi haddatsan ritanine ingsun sapa abi bapak ingsun rahimahullahu taala haddatsana Muhammad bin Junnah haddatsana Abu Hafs Ali bin Ishaq Ali bin Ishaq an Abi Muawiyah saya Abi Muawiyah an Sa'id bin Abi Urwah saya Sa'id bin Abi Urwah kota data saking kota an Anas bin Malik saya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Anas dawuh sahabat Anas bin Malik ya Rasul matur sapa ingsun matur Anas bin Malik ngeten ya Rasulullah rohibun ana utawi roti kang rohibun ana utawi roti atas sedekah kang sedekah ingsun bihi kelawan rohib ahabu iku didemeni ilaika marang jenengan ami atur rakaat utawa 100 rakaat tatawuan krana kesunahan. Olah dawuh sapa Nabi rohi utawi roti tata soda bukan sedekah sira bihi kelawan rohi ahabu luwih seneng niku cintai laya marang ingsun mimi atai rokaatin tinimbang 200 rakaat mimi atai rokaatin tinimbang 200 rakaat tatawuan krana kesunahan. Anas bin Malik matur kalih Nabi maturi ngeten yang Nabi Rasul roti setunggal nih kang kula nggih sedekah niku luwih jenengan tresnanipun dibinani kula salat 100 rakaat salat sunat 100 rakaat roti siji gak kanaya lho nggih kanaya niku wis rada larang kismisnya cukup ngerti nggih kismis iki roti kismis rada gembos lha anu kan mboten enak sing mewah kan dibuat nggih sing penting roti kasar ngoten iki niku nedake mulyane wong gelem sedekah jadi sedekah roti siji iku luwih dicintai luwih disenengi Kanjeng Nabi dibanding jenengan salat 100 rakaat salat sunat 100 rakaat. Jadi rohibun kata sodaku biya aku ilaika mi'atu rakaatin tatawuan wala rohibun kata sodaku biya aku ilaika mi'atai rakaatin tatawuan. Bahkan jawab Kanjeng Nabi roti siji sing dienggo sedekah sing mbok sedekah iku aku luwih seneng binanding kowe salat 200 rakaat padahal wedi go tau salat sadodoan 200 rakaat. Kullu matur sapa ingsun ya Rasulullah qadha hajatil muslimi ana ta kaya hajate wong Islam aku iku luwih dicintai wae diduni kadang panjenengan ami atur rakaat utawa 1 rakaat utawa krono nglakoni krono tatawu
Kala dawuh sapa ning Nabi qada hajat muslimin utawi kaya hajate wong Islam aku kuwi den senengi laya marang sing alfi rakaate binani 1000 rakaat. Ning Nabi napai hajati mbok ngiwani mbok apa iki mbok buwuh mbok nyumbang sing penting nekani hajate wong Islam. Hajate kan macam-macam sampai surga kon diarep-arep jak ngopi rono duwe kopi ganti rokok umpamane sampai diarep-arep kan sak budi kan utawa yo butuh liyane kok rewang junjung meja ta apa rono dhewe gak kuat krono sampeyan iki kebiasaan dolan umpamane. Lah nalika sampeyan nekani hajate wong Islam dulur muslim niku nalika ditangkelke Anas bin Malik dhateng Kanjeng Nabi mulya di salat 1 rakaat karo nekani hajate wong Islam. Kanjeng Nabi jawab, aku luwih seneng nalika awakmu gelem nekani hajate wong Islam dinane kowe salat 1000 rakaat. Kala dawuh sapa Anas bin Malik kultu matur ingsun takul mate utawi tinggal sapuluhan minal haram ingkang saking barang sing haram akabu iku wete dinilai kadhateng panjenengan am al-qur'ate utawa sura tatuhan dalam salat sunat. Bain taruh kamu tinggal sapa wong lumatane sakulan min haram ingkang saking haram akabu wete cintai layang marang sirwin alfai rakaate binati 2000 rakaat tatuhan lawan salat sunat. Takon meneh yang Nabi ninggal sakuluan mangan barang haram seko haram dadi ana kancane sangkan ngomongane menang tunggu tukus goto ndelak keri ini jaman sapuluan utawa yo pancen sak tong iku ngene utawa sebungkus utawa sak porsi lah nah teng mriki malah dibahasake sakuluan barang haram iku nalika iso ninggal niku luwih dicintai dening Kanjeng Nabi dibanding salat 2000 rakaat. Nek dikatane diwalik timbang sampeyan salat 2000 rakaat mending ninggal barang haram. Kala dawuh sapa Anas kultu ngucap ingsun ya Rasulullah tarkul ibadah tinggal ngrasani ahabu den cintai ilai kamar sampeyan am al-furuqain to sing furuqat tauhan dalam salat sunat. Kala dawuh sapa Nabi tarkul ibadah utawi tinggal ngrasani ahabu den cintai yang marang sing asal ala timbang 10.000 min asrati ala birakatin tiba 10.000 rakaat tauhan dalam salat sunat. Kala dawuh sapa Anas kultu matur ingsun ya Rasulullah qadal hajatul miladi utawi beresake hajate wadon rondo ahabu den cintai lan kadhateng panjenengan am asratu ala birakatin utawa 10.000 rakaat tauhan dalam salat sunat. Kala dawuh Kanjeng Nabi qadha hajatul malati utawi beresi hajate wadon rondo abu dicintai ilaya maring sumin salasina alfarakatin timbang 30 min salasina timbang 30 alfa rakatin apane 1000 rakaat tauhan dalam salat sunat. Salat 10.000 rakaat tumrap Kanjeng Nabi iku ije kalah mulya binanding wong ninggal rasane yang dadi gibah
nalika wong gelem ninggal rasane wong miturut Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi langkung cinta dhateng tiyang ingkang tilar ngrasani wong nyatur wong binanding karo wong sing lakoni salat 10.000 rakaat. Semanten ugi wong sing gelem beresi urusane rondo tuwa sing gak mampu muka sing bangsa penyakit gatel penyakit gatel beda neh maksudnya rondo pamane dikenteng loro kecegah wong lanang ngoten sampeyan beresi nggih sampeyan benar napa iku luwih dicintai Kanjeng Nabi binanding salat 20.000 asal timbang salat 30.000 rakaat. Kala dawuh sapa Anas kultu matur ya Rasulullah al-julus utawi gumalai dalam setane keluarga aku wetin cintai leka marang jenengan julusi utawa lungguh fil masjid dalam masjid. Kala dawuh sapa Nabi al-julus utawi lungguh saat ing sajam andayani ing dalam sari keluarga aku wetin cintai leka marang sira nalite ilaya marang ingsun minalite kafi tini bagi kafi masjid ing dalam masjidku semono uga nalika ditanglet Kanjeng Nabi jagongan saja karo keluarga niku langkung cinta pundi jenengan binanding salat binanding lunga tengene masjid jadi gong jinagong karo keluarga cacang niku tumrap Kanjeng Nabi ilaiya minal i'tikaf fil masjid iku luwih tak cintai luwih tak senengi binanding kowe i'tikaf nang masjidku Masjid Nabawi nggih Masjid Nabawi ora ana sepeda masjid di Al-Istiqomah badan lewang Masjid Nabawi makalah mulya nggih nandhani aja nganti Irwano tugas kalih keluar ini ya terlalu sampai subuh mungkin sama kelone keluarga ada yaitu kola dawuh kepada kultu fi masjid dalam masjidku ada yaitu pasti bangun kue kamu masjidku ini mesti kola dawuh kepada kultu matur ya Rasulullah napa para liyane ngatasi keluarga aku wetin cintai laika dumateng jenengan amin nafaqah utawa nafaqah fisabilillah dalam jalan Allah. Allah dawuh sing Nabi dirham utawi sadirham binafaqah rasuli kantut kelawan nafaqah wong lanang liyane ngatasi keluarga aku wetin cintai yang meni ilayya marang isun minafi dinarin binani tinimbang 1000 dinar yudhe panginfakake sapa rajul ing dinar fi sabilillah ing dalam sabilillah. Jeung Nabi ya Rasulullah nafaqah waliyan awe nafaqah keluarga niku langkung dengan cintai awe nafaqah keluarga binanding nyumbang kangge sabilillah niku langkung dengan cintai pundi perbandingannya awal nafkah karo keluarga arun asal dunyane kanggo kepentingan ibadah sabilillah dan anjawe Kanjeng Nabi dirhamun kina bakotir rajul yang sadirham sing ditanjano sing tasarufno kanggo nafkah keluarga iku aku luwih cinta binanding 1000 dinar sing diinfakno kanggo sabilillah. Kala dawuh sapa Rasulullah matur ya Rasulullah bil walidaini bagus wong loro abu kuwe den dumeni laika marang jenengan ami bal-bal bisa utawa ngibadah 1000 taun.
Wala dawuh sapa Rasulullah ya Anas ya naja teko aku bener wae ya wala rusak apa al-batil laku elek innal batila studi laku ono kana iku ono berjauh kowe guru rusak birul walidaini monggo kae bagus wong tuwa adu kuwe dicintai kowe tak senengi layan marang isun ibadah alfinate tinimbang ibadah 2 juta tahun 2000 tahun kan 2 juta tahun pungkasane tak ditakon nggih saking Anas bin Malik dumateng Kanjeng Nabi pulau ya Rasulullah biru walidain bagusi wong tuwa lho binanding kalayan ngibadah 1000 tahun jenengan langkung cinta pundi di Nabi di Rasul ibadah 1000 tahun bandingane birul walidain to bagusi wong tuwa lho jare Kanjeng Nabi ya Nas kebenaran wong wis teko laku salah rusak temenan laku salah itu mesti rusak bagus wong ngono iku luwe iso cintai luwe iso demi binane ibadah 2 juta tahun nek akeh saung kuwi awake dhewe dadi ngibadah ndukur malih awake dhewe nalika gantung indane wong loro awake dhewe iku gagar wigatan kok dadi nggih mulane sing kudu diuti rendane Gusti Allah toh rendane Gusti Allah lu gumantuk mari rendane wong tuwa loro nek ngono berarti kudu tuh rendane wong tuwa sehingga iso gayuh rendane pengiran tambah hadis-hadis kaya begini iki akeh ana kitab Tambiul Ghafil nek bener hadis iki dimamangi wae jadi kasus-kasus ini kuatna cuman bener dimamangi keterangannya ngotot begini qala dawuh sapa al-Faqih haddatsana cerita ini naing ingsun al-Khalil bin Ahmad haddatsana bin Mu'ad haddatsana al-Husain al-Marwazi haddatsana Abu Muawiyah an al-Mas an Salim bin Abdul Jad an Abi Kabsyah al-Ammar qala dawuh sapa Abi Kabsyah al-Ammar doro bagawi lan amarang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minat misbat dunya ing tuladane dunya kang mesti abate halis padane wong lanang kami mesti abate rijale halis padane wong lanang papat rajulun utawi wong utawi abah iku wong lanang atarang marengake Wih Rasul sallallahu Gusti Allah ilman ilmu wa ta'ala maringake sapa Allah wih Rasul malani bondo Allah monggo ta Rasul amal iku ngamalake sapa Rasul diri kelangan murad Rasul fi mali dan badan Rasul Rasul wong lanang ada kang maringake wih Rasul sallallahu Gusti Allah maring wa yutil maringake orang maringi sapa Allah wa rajul malani bondo kaya ulmu ngucap sapa Rasulullah Allah alamun tetep sapa dunya Allah taala alim loro watae nekani sapa Allah niki ingsun selama ing sepadane barang kang wehi sapa Allah ing mafulan lan fa'alun koyo dia gawe suci dalam mambis lama alim mawani barang fa'al kang gawe sapa rasul ing mafahuma mawai rajulan fil ajri ing dalam ganjaran sawahul iku kok wa rajulun lamun lanang ata kang maringi kuwi rasul sallallahu Gusti Allah malane bondo walam yuti lan ora maringi sapa Allah ing rajul maring ilmu fawa
monggo ta rajul yang nawi ku nyegah sapa rajul ing malamin haki sakit hae rajul wa ing fikul nginfakake sapa rajul ing mal fil batil dalem perkara kang batal wa rajulun lan wong lanang lam yuti kang ora mari sapa Allah ing rajul malani bondo wa lam yuti lan ora mari sapa Allah ing rajul ilmane ilmu Waya ulmu ngucap sapa rajul lawan Allah lan tetep sedune Allah taala alim wa ta'ala maringi sapa Allah ing selama ing sepadane barang ata kang paris sapa Allah ing mafulan lan kula fa'alu monggo iki gawe sing selama ing sepadane barang ya fa'alu kang gawe sapa rajul ing fauma monggo ta rajul fil wazni ing dalam dosa sawahun iku padha. Abi Kamsa al-Anmani iki jauh. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku gawe kepodo dunya kaya umpamane wong papat tolak dari dunya iku kaya wong papat siji. Wong lanang kan diparingi ilmu lan diparingi duit. Nih, ya suki ilmu, suki duit. Nuli wong mau ngamalake ilmu lan badane. Nggih. Ketika tegone yo alim ning ora medhi lomah. Nggih, lomah. Sing nomor loro, wong lanang sing diwehi ilmu dening Gusti Allah, diparingi ilmu dening Gusti Allah. Ning rezekine finansiale pas-pasan ora duwe. Nuli kok umpamane kok ngucap, umpamane aku diparingi bondo kaya kang diparingake Gusti Allah marang fulan sing duwe ilmu duwe bondo. Tentu aku nglakoni apa kang dilakoni aku lan yo aku iman. Lah nalika ngoten niku wong loro mau ganjarane perkara ganjarane padha padahal gak amal bangsa dulu biar sedekah maksudnya nggak paham ya? Sing nomor telu wong lanang sing diparingi bondo iku ora diiringi ilmu. Wong iki uga nyegahake bondo nggih lan gunakake oleh laku kang salah. Ana wong sugih ning ra duwe ilmu. Lah sing nomor 4 wong lanang sing ora diparingi bondo ora duwe ilmu kelas-kelas awak dhewe dunyane pas-pasan ilmune pas-pasan. Lah nalika wong ngucap umpamane Allah paring aku ya apa kang diparingake marang fulan aku ngakoni apa kang dilakoni fulan iku mulane sampeyan nganti-nganti nalika internet biasane umpamane mau internet ana wong ngelajar buwe mani buwe mamane biasanya kan nek wis karek siji belajar terus biasanya mbok digugat dalam persidangan tentang harta benda ya mbok semuanya bener tapi kalau tetap salah soalnya anak itu ya tetap mbok kudu dicukupi mbok karena akhirnya sampean roh ala ibu kurang ajar aku lah baru pengen lanjut aku pengen ngomong nonton itu sampean gitu wong loro iki ana ing urusan dosa apa padha hati-hati aja arep melu alah aku tak dosa wis ora aja arep melu Jamilo maghrib sesuai jam 10 jam 1:00 1:05 papat ini jam meter jam 17 menit qala dawu sabwan faqih rahimahullahu hadatsana wa Abu Ja'far hadatsana Ishaq bin Abi Bakr al-Ghani hadatsana Abu
At-Tawsi bi Baghdad hadatsana Abu Muawiyah an Amrin hadatsana Thomah bin Amr wa an Abi Ismail Abi Rajab an Rajul bin Ahli Basrah an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu dengan Nabi qala dawuh dengan Nabi hadis terus taksir saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Nabi inna bil jannati finikum ing dalem swarga lahu rofan apa yakti lahu inna bil jannati yakti isturikum ing dalem swarga apa lahu rofan yakti pro kamar yuwa kang ana dintingali doyu apa doyu huruf mimbal ini ya saking juri huruf babati dua juri huruf minggu ya saking juri huruf di transparan kita kamar sing kita kila den ucapake apa ucapan waman utawi sapa wisat kana iku nganggo nggoni sapa gawe huruf ya Rasulullah waman utawi sapa to sakana iku nggoni ha ing huruf sakana iku nggoni sapa gawe huruf ya Rasulullah jeung Nabi kamare sinten niku jeung Nabi sing duwe hak nggoni ola dawuh sapa jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah dina kamare wong akeh to aing makaparing sapa Allah dina koma atau amai pangan witi guna lan bagusake sapa Allah dina kalamae ngomongan kamare wong-wong sing gelem aweh mangan wong lan gelem bagusi tutur katane nggih tutur katane digawe bagus wayu dimuna lagi ke sapa Allah dina siamae poso kejaba tutur katane bagus kuwi uga mudawamah lan napa poso waya sauna lan ramehake sapa Allah dina salamae salam kejaba ngono wong iku nek kepro kancane mesti salam dhisik wa isallahu wa sallallahu ala dina billahi dalam wengi penggaweane nek bengi kok salat wa nasu alaihi wa sallam iku tuh padha ngomong aki-aki wong kok iku betul ngucap sapa dina ya Rasulullah inna haula'i sunni wong akeh ahli ni dari kamaran ngono yo aimu Allah jeung Nabi lan dia tak kata sing ahli mangan panganan maring wong liya wa man utawi sapa wong iki iku kuat dari kae ngono dawuh di Nabi lan sinten di Nabi sapa wong sing kuat abote ngono kala dawuh sapa di Nabi faman mongko kae sapa wong kala iku ngucap sapa man subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa tenang era kuat cukup muni alhamdulillah wa la ilaha illallah Bapak atau bangun teman-teman bagusake sama kalame ngomongan iku wis padha karo bagus kene bagusake omongan wa malah sapuwi aweh mangan ahli lima bakal tahu monggo teman-teman mangake sapa man atau amen panganan ya nek kene bagus ngomongan yo gampang cukup subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar semono uga nalika awakmu aweh ahlimu keluargamu aweh mangan keluargamu aweh jatah mangan nggih keluargamu iku gawe aweh mangan semono uga waman tayo sowan iku poso sowan Ramadan lan Ramadan bakal ada mongko iku temen langgengake sapa man asyamae poso semono uga nalika kowe poso Ramadan iku gawe diarani nglanggeng napa poso wa man ta'i sapa ngelako iku ketemu sapa man apa ing duwe fasalam wa salam sapa man alaihi kata sapa bakal sama teman-teman rameke semen assalama ing salam semono uga gampange laku iku nalika awakmu ketemu dulurmu
ilmu Islam iku padha-padha Islam akhire kula salam iku berarti ya wis rameno salam wa man ta sapa wong salat iku salat sapa alisai salat isya al-akhir tekan akhir wal fajr waktu fajar waktu salat monggo teman-teman salat sapa man bilaili dalam salat wengi wa nasu hari kae mun yamun iku tuyani ngarepake sapa Nabi al-Yahuda ing wong Yahudi wa nasara nasrul majus wa majus lan majusi Allahu la ilaha subhanahu wa ta'ala suci Allah wa ta'ala mulku alamuku langkung dari sapa Gusti Allah tenang ae nggih soalé kabeh iku wis dadi lakune awak dhewe sehingga nalika awakmu digawé bagus omongan cukup nglafalke kalimat subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nalika kiran aweh mangan kok nggih nalika aweh mangan keluargane iku yo sampe mangan lah nalika kon poso langgeng poso cukup nalika poso Ramadan ngajeng poso Ramadan iku yo padha karo poso selawat semono uga nalika ana tugas kang supaya ngramekno salam nalika kepethuk duluri kancane salam bisa assalamualaikum iku uga dibilang wong sing ngramekno salam semono uga wong kang jamaah salat salat subuh iku padha karo wong kang salat bengi kang akeh padha kang akeh wong padha turu lah sapa sing do turu lah nek kancane dhewe padha-padha mesti nglakoni padha ha iku wong Yahudi wong Nasrani wong Majusi dan lain sebagainya niku jatahe wong sing oleh manggon nek gone kamar sing wajib bilang nggih sing transparan nggih sehingga nalika dadi kon jowo ora tok nek kon jero roh wong jowo nggih tok kaya napa nggih kaya omah sing nganggo kaca gedhe nggih ora kaya kerupuk nek kerupuk kacau nggih sampean dikon jowo ketok sampean pas lapo-lapo kan saru nggih baburi ayati ala malikil yamini wa wala biswab al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.